Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-zahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar Masjid Baitur Rahim, segenap pengurus takmir masjid ingkang kula hormati, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa Margomulyo beserta jajarannya, grup sholawat, saya kemawon, para kontainer, tukang gawe konten, ugi ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita setunggal inggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking ploso Selopuro dipun timbali kapure sowan wonten halaman Masjid Baitur Rahim, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika halal bihalal. Para hadirin, lek ngomong nih halal bihalal berarti awake dhewe iki ngomong nih kerukunan. Mergo wong sing gelem halal bihalal ki ya wong sing gelem rukun. Masyarakat niku mboten rukun lek menurut kula penyebabnya setunggal, gak siap beda. Wong lek ora siap beda ki mesti gampang gembrah. Ngeten Pak Bu, kula karo panjenengan kudu sadar bahwa awake dhewe iki wis kadung urip ning alam donya. Lho kok wis kadung mergo gak iso njaluk balik. Jenengan gelem gak gelem, lilo gak lilo, trimo gak trimo, dipeksa karo Allah kon urip ning alam dunya niki. Lho kok dipeksa lan jenengan ra tau dijak musyawarah apa ya dipeksa sampean. Sampeyan tau dijaluki pertimbangan apa piye yo? Sampeyan yo tau dijaluki persetujuan yo, setuju apa ora kowe dadi wong margomulya, lek setuju tanda tangan ono. Mboten nate, Pak. Jadi hidup itu bukan napa niku, bukan pilihan. Hidup itu bukan pilihan, hidup itu bukan pesanan. Sampeyan dadi wong margomulya ki pesen to, Bu? Mboten nggih, ya roh-roh dadi wong margomulya ngoten nggih. Nggih, ora pesen, urip niku mboten pesen. Urip ki ya ora milih. Wong sing sugih ki ya ora milih. Sing melarat ya ora milih. Oleh milih ora ya milih terang timbang udan. Lho ora milih kok. Lho nggih, ora milih urip iki, ora milih mo sampean cendhek milih dhuwur kok. Ora milih mo sampean pesek, milih bangir kok. Lho nggih. Ora milih mo lara, milih waras. Oleh milih mo melarat, milih sugih. Lho hidup itu bukan pilihan. Lho Pak, sampean oleh milih mo oleh mak cacah mo. Sampean milih oleh Dewi Persik toh. Lah, ibu-ibu oleh milih mo oleh sampean, milih oleh Pak Lukman. Lho nggih. Nggih. Ora milih, hidup itu bukan pilihan. Sing sugih dadi wong sugih ya dipilihne Allah, sing melarat dadi wong melarat ya dipilihne. Lho. Sing dhuwur dedeke ya dipilihne Allah, sing cendhek dedeke ya dipilihne. Sing irunge bangir dipilihne Allah, sing irunge pesek dipilihne. Sing kulite putih kaya sapi dipilihne Allah, sing kulite ireng kaya sile dandang ya dipilihne Allah.
Lho lek ngono urip ora milih mboten. Ada orang yang mengatakan hidup itu pilihan. Lelelelelele. Oleh milih Pak Lurah mau jadi lurah, milih jadi camat kok. Oh, Pak Camat mau milih jadi bupati. Mula Quran tegas wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar maka lahumul khiyarah. Dan Tuhanmulah yang menjadikan apa yang dikehendaki dan Tuhanmulah yang memilihkan. Loh, maka lahumul khiyarah, orang dipilihan manusa ki. Sampai nandur pari panen sing paring ya Allah, dibiaduk tikus ya Allah. Mula krana urip ki gak milih yu, tapi dipilih nih. Mula urip ning marga mulya siji, aja ngenyek wong liya. Sampeyan lek ngenyek berarti ngenyek Gusti Allah. Sampeyan duwe tangga cendhek, elek, irunge peh. Lek mlaku idal-idul kaya be, rambutnya kaya godhong diweku. Sampeyan gak oleh ngenyek, sampeyan lek ngenyek berarti ngenyek Allah. Mergo sing cendhek elek pesek ya ora milih, tapi dipilih nih Gusti. Pokok marga mulya wonge gak saling mencaci maki. Oh barokah. Mau urip ya ora milih kok. Ora oleh ngenyek wong ya ora oleh. Urip ya dipilih nek di tangga kenyih kok nyek. Sapa to sing pengin dadi wong kenyih? Enek wong tukang ngenyekan wong kenyih. Oke, wong ya teko. Ketoke lungguh mburi rada endek lho wong ketoke. Lha urip piro gak oleh, sampean ngenyek aku gak oleh. Lah sing dinyek ya rasah nesu wong pancen sampean dhewe ya ora milih kok. Yo kowe kok cuwendhek elek pesek lah ngene iki aku ya ora milih kok. Yo. Oleh milih aku ya milih kaya awakmu to lho. Wong pancen ora milih kok. Wis deal nggih siji aja sampeyan nek ngenyek berarti ngenyek Gusti Allah. Mula sampe Kanjeng Nabi dawuh sapa wong ngenyek wong liya urung mati lek urung ketularan. Lho hati-hati sampean. Bu, di tangga cethil aja dinyek. Pancen sing ngersakne cethil ya. Aduh. Sampeyan iki dadi wong cethil di tangga cethil iki senenga. Lho, merga sapa loman ngene wong cethil kuwi sok mlebu swarga iki ora dihisab. Sampeyan lek pengen mlebu swarga kudu di tangga cethil. Lho, lek sampeyan iso cethil karo tangga sing apa iso loman ngene tangga sing cethil kuwi jenenge sampeyan luar biasa. Lah lek sampeyan loman ngene wong loman kuwi jenenge biya. Tapi lek sampeyan iso loman ngene wong cethil kuwi luar. Sampeyan cara duwe bojo milih sing biasa apa luar biasa? Tenan yu bojoku iki pancen wong ireng tapi luar sama nih mak isane mak loman gini wong loman urung iso loman gini wong ja sampean ki yo lek becek 5 kilo engko lek sampean mantu kuwi sampean diwales yo mek 5 lho kuwi jenenge pok-pokan tapi lek sampean becek 5 kilo kok wonge ora becek sampean eling-eling sampean ku lek dibeceki Allah lho Allah wis dawuh mendah to barang elek barang apik diwales elek mendah to. Barang apik mesti diwales. Sampeyan iki lek mantu daerah becek bungao, mergo sampeyan dijoli karo Allah. Allah ki lek ngijoli luwih akeh timbang gula 5 kilo. Cek ora percaya. Pak, sampeyan iki lek panen sak ton iki kira-kira bibite pira Pak niku? Sampeyan nek nandur pari niku lho panen sak ton kira-kira gabahe pira niku? 7 kilo nggih. 7 kilo lah karo Allah dikai sak ton. Kuwi jek diwehi damen barang. Lho sampean titip jagung lho ning Allah kok encepne ning lemah iki lho. Jagung sitok iki dadi pirang atus jagung. Gak Allah lek ngijoli ora jagung tok sak janggele. Sak tebone. Iya apa ora? Sak klobote. Sak jembute pisan kok jembute. Sak rambute kae. Bu, wes deal nggih siji aja Nomor 2 urip ki gak milih yu, kok ben uripe ki rukun marga mulya ben gelem halal bihalal.
Nomor loro, urip iki gak milih, aja iri. Sampeyan duwe tangga sugih, omahe ting, tumpakane roda pa, sepatune mengki, ayune kaya bocah, mas-masane pate ngrimbyang 24 ka. Omahe dijogo apa? Saking apike omahe ngalahne teke Raffi. Sampeyan duwe tangga sugih, aja iri. Karena apa? Sampeyan lek iri karo tanggamu sing sugih ki ya ora milih, tapi dipilihne Allah. Sampeyan lek iri berarti gak lilo karo takdiri Allah. Sampeyan lek gak lilo karo takdiri Allah, tak duduhi kon golek pangeran sak liyane Allah. Terus golek sapa sampeyan pangeran? Yo. Sampeyan nek duwe tangga sugih aja iri, mergo sing sugih ya ditakdir Gusti. Lek sampeyan lilo karo tanggamu sing sugih, Allah ya lilo kalih panjenengan. Tapi lek jenengan gak lilo karo tanggane sing sugih sing dipilihne Allah, Allah ya mboten lilo kalih panjenengan. Wis tenang wae karo tanggamu sing sugih, mergo sing sugih ki ya ora milih tapi dipilihne Allah. Ojo iri karo tanggamu sing sugih, mergo irine panjenengan tidak akan bisa merubah takdir. Apa sama nek ditangga sugih terus iri terus tanggamu dadi melarat? Ora. Ya panggah sugih, lho lak rugi to sampean. Apa terus Allah dawuh kat iki kok tanggane do iri tekat. Lah pripun Gusti sekecane? Apa dimelaratne pisan? Ora. Iri itu tidak bisa merubah takdir. Apa meneh sampean iri karo tanggamu? Tanggane sing direni gak paham, tak duduhi mumet dhewe awakmu. Roh tanggane tuku Vario teng teng teng. Mari tuku Vario tuku Innova yo teng teng teng. Mari tuku Neva omahe ditingkat yo teng teng teng. Sampeyan bendina tang teng tang teng tanggamu le turu ngangger ora paham. Iri tidak merugikan orang lain, iri itu merugikan diri sendiri. Ora iso Pak awake dhewe iri ki terus takdire berubah gak iso. Mergo sugih niku jatah, Bu. Jatah ki maknane takdir. Jadi Allah ki sadurunge ndadekne jagat raya iki 50.000 tahun wis enek tulisane ning kono. Yuton sugih. Iki maki didongakne wong sak marga mulya melarat ya pangkat sugih. Wong ning kono ning Lauh Mahfuz tulisane sugih. Yujah KEKRE jeleput. Lha iki mbok bedina istighosah ya jeleput. Lho. Ora iso pancen ning kono wis tulisane ngono kuwi. Dadi iri ya percuma, iri tidak bisa merubah takdir. Iri tidak bisa merubah takdir. Karena apa? Hidup itu bukan pilihan, dipilih Gusti Allah. Bu, sugih niku jatah, nyambut gawe niku perintah. Ojo kok niati nyambut gawe golek rezeki, rezeki ki wis enek tulisane, Pak. Sampeyan iki lek diundang genduren ojo niat golek berkat, berkat kuwi jatah. Ora sok kok niati, arep ndi Kang genduren nyapa ben oleh berkat, oh pekok iki. Lho berkat wis genah kok diniati iki lho. Heh? Berkat ki wis enek awet jenengan dereng rawuh. Berkat wis enek awet jenengan dereng rawuh wis siap, menungso urung wujud. Jatah rezeki ki wis enek. Undangane genduran wong swidak lho lek nggih berkat 70 lah ya wis to. Sampeyan ki genduran sama niati nyenengne sing ngundang idkhalus surur, ora usah kok niati golek berkat-berkat kuwi jatah. Lek ora iso nyang ora usah susah. Ya Allah mak sikilku kecekluk ora iso nyang genduren, lek jatah dititipne kancane. Bandulan. Nyambut gawe niatono nuruti perintah Allah. Aja diniati golek rezeki, rezeki ki wis jatah. Aku rene iki niat ibadah. Ora niat golek amplop, amplop wis enek jatahe ning kono wis ditulis. Arep ngaji kok dadak mikir sangu ki lho. Sangu wis enek tulisane. Ning kono tulisane Lukman gak cair, nenek. Aku rene iki niat ngaji. Wis kuwi tok.
ora mikir norno. Lah nyapa mergo wis enek sing mikir. Oh iso. Jadi sampean iki lek rewang ora usah mikir mangan. Rewang kok mikir mangan, mangan kuwi jatah. Sing penting sampean tandang. Ngoten lho. Rewang kok kuwatir kok mangan apa ora, mangan apa ora. Wong kadang sing ra rewange diceluk kon mangan no. Oi, mangan kene lho, mangan padahal gak rewang. Wong kadang sing ra tandange ya mangan lek wayahe mangan. Sapa lah Mbah Kakung karo Mbah Putri kuwi? Tandang apa kuwi nyatane wayahe mangan ya ditatakne mangan. Donya iki ora usah kok nemen-nemeni, donya iki wis dijatah karo Allah. Jadi rezeki iki jatah, Pak. Nek nyambut gawe iki budal ning sawah, bismillahirrahmanirrahim, niat nyambut gawe krana Allah. Kok lek mati ning sawah, sampean mati syahid krana ibadah. Nandur pari wis tandur urusane pangeran wis ngoten lho yo. Sugih niku jatah. Nomor loro sugih ki potongan. Wong lek ora potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Ya apa ora? Jenenge tumpakne Innova terbaru lho Marga Mulya Lodaya lho mabuk ping 12. Mbok ditumpakne pickup lho Marga Mulya Media ni malah ra mabuk malah ngadeg karo nampek angin. Anjen ya balungan kere. Wong lek ra potongan sugih ditukokne anggur sak kilo 20.000 ya ora doyan. Mbok ditukokne juwet lho kok malah seneng to. Jenenge ilat kere iki. Kuping lek ra potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting lho kok garing to. Oh kuping kere kuwi aku ngono. Wis ta ora usah iri. Hidup itu bukan pilihan tapi dipilihne Gusti. Wis. Sing nomor 3 aja iri yu. Tak critani sampeyan. Mergo sing kok ireni iki padha mumete. Lho, kowe rumangsamu tanggamu sing tumpakane pajero ki wong ayem to, kuwi wong kemeng yu. Lha donya iki duduk panggenan ayem kok sampean lucu lho. Ora eneng wong ning donya ayem iki. Ayem iki panggene nang swarga. Allah wis nggih alam jenenge swarga. Swarga iki panggenane ayem, Pak. Lek donya ki duduk digawe tempat ayem karo Allah. Ora nemu wong ayem iki. Donya ki panggenane masalah. Sugih ndek masalah, melarat duwe mas. Pejabat ndek masalah, rakyat ndek masalah, kiai ndek masalah, santri ndek masalah. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih. Kuwi tanggamu ki lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Tanggamu lek tumpakane mobil apik liwat ngarepamu, kuwi duduk wong ayem yo, kuwi wong kemeng. Mula lek liwat ngarepamu iki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat. Sampeyan iki kok lucu iri karo wong mumet. Rumangsamu wong lek tambah bondone tambah ayem, tambah masalahe. Omah siji karo omah loro bebane abot endi? Montor siji karo montor loro bebane abot endi? Mula sampeyan tingali wong pegatan ki rata-rata wong sing omahe apik apa omahe elek. Donya ki ngoten niku, Pak. Sing pegatan ki rata-rata omahe sing apik-apik lho, sing elek peh anake 7 kesundulan kabeh. Lah piye lah ora nyalur PLN gek ra di TV bar magrib lah nyapa? Lah rame nutul le diluk meteng malan sing wedok. Lho tenan, Pak. Sampeyan kok cek gampang iri karo wong sugih. Oh, Bu. Wong sugih ki duduk wong ayem. Donya ki panggenane, Mas. Urung rabi masalah, wis rabi. Ranti anak masalah, kakean anak. Ranti duit masalah, kakean duit. Sampe delok sing dicekeli KPK, kelek mergo kakean duit to, Pak. Awakmu ra dicekel KPK ora geablek duit to. Lho nggih urung rabi bingung jelek rabi ayem, rabi tenan ayem. Sing wedok ya Allah kenyiye. Sembarang jaluk tasukane jilbab robani njaluk robina. Tasukane lemari S1 pintu njaluk 2 pintu, tukane 2 pintu njaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya 5 sasi kuru lah kok 7 sasi mati to sing lanang iki. Ranti anak bingung jelek ndi anak ayem sakane dokter di telepon di WA sakane resep ditebus ben meteng gak meteng. Golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, sore Gunung Kelut ndak meteng. Melayu nang Merapi keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jelek ndi anak ayem, di anak tenan ayem. Peh nakale.
kon melu sholawatan moh, kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon megawe moh, dina-dina mek glegeken. Kon dile abuk. Ngombe apa le? Oh, pimiyeng. Enak le, enak mak. Mak njaluk le mak kowok. Dapat ditamong dunya iki ya wis ngene iki ora gampang sadurunge dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya engko bar dadi lurah ya arep dadi lurah ya Allah perjuangane Pak Lurah ya Allah rumangsane lek dadi lurah ayem boso dadi lurah beh kon bayar pajak doangel lho tenan Pak Lurah kula kadang lucu. Enek uang pengen kerja nang Korea, direwangi kangelan, pirang-pirang tahun ngenteni nang Korea. Basa nyambut gawe nang Korea isine mek sambat. Mulih ya wis aduh kula ya Allah. Donya kaya ngene. Sampeyan tak critani ngapunten, pengen dadi tentara kaya apa to angele, Pak? Wah, pengen dadi tentara direwangi ngapunten enek sing entek sapi pirongan adol sawah. Bosok jadi tentara kayak ngono kayak masya Allah sambat ndak enek lerene bedino digetaki korono ya Allah mari jadi tentara wis awake ya wis 53 ya wis pensiun nak mau pisan wong iki nguber karepe menyelesaikan masalah kuwi asline wong iki datangi masalah Pak donya ki ngene iki ayem ki ning swarga lek ning swarga iki diarani penak-penak tenan. Wong paling cilik ning nikmate swarga. Ki sok wong sitok iki dikai omah tingkat 7, manggen ning lantai 6. Wong sitok ndek pembantu 300. Weh, kok wae. Alhamdulillah ngono lho kok wae. Kuwi mau bojone sapa kuwi mau? Oh diceritani alhamdulillah muga-muga aku iso oleh kok wah kere wedhe dulu tenan Pak lah pembantu 300 sih bendina nyediani makanan 300 macam tidak ada satupun yang sama 300 minuman tidak ada satupun yang sama swarga ki tenan dunia kok ubro wis kok ngene iki ya Allah kok enek lho wong saking sregepe ning sawah ra Jumatan lho apa sawah iki ndadekne ayem to dunia iki kok bilani wis mek kaya ngene iki panggenane masalah dunia iki mek sawang si kaya godhong suruh lho yu siji kok sawang halus siji kok sawang kasar tulung gegeten yu padha pahite enek wong numpak Innova sore-sore karo sing lanang liwat sawah roh wong lanang karo wong wedok unduh sawi ning sawah lha kok sing numpak Innova muni ngene sing wedok ya peh cara duwe sawah yo ya sore-sore iso ning sawah deloken unduh sawi yo kok seneng men ya jere sing numpak Innova lha kok sing unduh sawi sing wedok muni ngene roh wong numpak Innova ya Allah ya cara duwe Innova sore-sore iso mlaku-mlaku numpak Innova ya tibane wong loro padha kowoke ta iki mangko ya ngono kuwi donya ki mek sawang sih sing nyawang Pak Lukman yo ndahne penake masyaallah mari ngene cair yo sampean yo kula niki tenan cara ngaji oleh nolak tak tolak kok saking kathahe Pak aku ngaji sitok kok pamer mboten seneng sedina sitok mboten kuwesel lha kula wis didhawuhi guru kula Kyai kula Lukman besok lek mulih ning desa lek nek wong njaluk ngaji kudu kok turuti mbuh pira mbuh sapa mbuh nggawa apa aja kok delok kuwi aku kiaimu gak lilo aku iki kiai kula ki mbiyen wis ngeramal lek kula ki dadi tukang ngaji dadi rawani nolak Pak wis kadung dibaiat to wesel yo anggit niki wau kula niki ngaji ki masyaallah adohe ning Kalipari ki tapi aduh dalane munggah gunung masyaallah tangge cedhek tak supiri dhewe
kau mah meh ngisak lagi ngletak wis di WA mpun dugi pundi tas tangi turu dugi pundi aku ya kula dugi 8:30 ya Allah anggit mulya tenan ya ngene iki donya dijalani mawon Pak Lurah arep golek ayem ya ning akhirat donya iki ya wis ngene iki mula aja siji aja ngenyek loro aja sing kok irene iki duduk wong ayem tapi wong kemeng ngene lho tanggamu kok sawang leha-leha kuwi asline lagi menyelesaikan masalahnya sendiri cuman gak diceritakne awakmu yo lha sing kudungan iki lho bojomu ben iso lemu amen iri rumangsamu sing kalungi gedhe kaya wong ayem peh ya mumet kayu tibane yo tangi yo nrintip kok wis donya ngene iki wis lila karo takdir Allah penak nggo sing nomor 3 hidup itu bukan pilihan aja meksa Pak ning marga mulya iki ora kabeh agamane Islam awake dhewe dadi wong Islam niku tak duduhi niki biyen ya ora pesen ya ora milih tapi dipilihne Allah sampean kudu ngimani lek duwe tangga non muslim kuwi kudu ngimani lek iku ya dipilihne Allah mula kene dipilihne kono ya dipilihne Islam mengajarkan kita untuk bertoleransi Pak mengajarkan kita untuk rukun jangan paksa mereka sama dengan kita ojo awake dhewe harus rukun dalam perbedaan pancen Allah wis ngoten aku ki ndadekne manusa ki berbangsa-bangsa bersuku-suku mula sampeyan delok donya ki lak berbangsa-bangsa bersuku-suku enek bangsa Australia, bangsa Brunei, bangsa Malaysia, bangsa Amerika mula akhirnya karena berbangsa-bangsa akhirnya bentuknya manusia ki beda-beda enek sing dhuwur, enek sing cendhek, enek sing kulite putih, enek kulite ireng, enek sing rambute krewul niku sing gawe Allah pancen digawe beda-beda mulai Indonesia ki lek bal-balan pancen kalahan mergo karo Allah bangsa Indonesia digawe cilik-cilik golek wong 12 lho 11 lho Indonesia kangelan Pak padahal pirang atus juta penduduknya bal-balan amin kalah karo Amerika lho wong dhuwur-dhuwur kok lho oke pancen digawe karo Allah ngoten niku akhirnya beda sukune beda kulite akhirnya terus beda agamane beda adat istiadate lha iki hargai sebuah perbedaan jangan paksa mereka sama dengan kita lah awake dhewe kadang mek perkara tahlilan iki lha akeh wong sampean rekam Mas tahlilan iki kadang gak siap beda wong Wahabi niku wong sing gak siap beda jadi lek ana wong eno tahlilan dikritik tahlilan itu bid'ah bukan ajaran Rasulullah lho kowe iki kok gak siap beda to lek kowe iki ora tahlilan rasa tahlilan pancen aku karo Allah ditakdir seneng tahlilan kok dan ada dasare kok mereka gak siap beda akhirnya terus ziarah kubur dikritik syirik bukan ajaran Rasulullah itu lagi kan gak siap beda deh loh lek kowe gak selamatan rasa selamatan tapi aku selamatan duwe dasar kok aku bene 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 kowe gak masalah pancen kowe ya rada cetil kok lho kudu siap beda mulai Indonesia iki biyen gemberah iki mek perkara ngene iki mereka ndak siap beda NU selalu dikritik habis-habisan sholawatan ndak boleh nyapa tuh kowe gampang ngono iki nyapa tuh mulai Indonesia iki gak rukun-rukun Masya Allah tawasul gak oleh lho kowe iki lek ora tawasul ya ora sah tawasul tapi sing tawasul aja kok lok-lokne engko hatinya sakit nah hatinya sakit kok terus genten ngelokne lha wis gak iso halal bihalal to lek wis ngene iki lho kula niku salat subuh lek kono ora kunut mboten sakit Pak pancen ati kula distempel Lukman subuhanmu kunut lho kula gak nglarang lek nek kanca kula gak ngangge kunut gak nglarang pancen kowe yo ndek dasar aku yo ndek dasar kok sampeyan gak kunut monggo kok enek lho sing ora kunut ngelokne ora kunut ora sah kono kunut gak sah lho kok iso to tapi kita wis ra patek tukaran lah mergo cah loro sedora subuhan kok lho lha to Pak
Kula kadang mikir kowe kok panggah ngelok-ngelok nih tahlilan wong mati ra ditahlil. Lho duluramu mati ra kok tahlil ora apa-apa. Tapi wong Margomulyo sing tahlilan yo bene. Ngono lho karep kula iki. Jadi ben muncul halal bihalal. Tidak ada dasarnya setelah sholat salaman. Lha wong bar sholat omong-omongan ya ora apa-apa kok. Bar sholat buka HP ya ora apa-apa kok. Bar sholat jotosan iki lho. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa ku maksude ya ora apa-apa tapi dosane mbuh tapi ya ora apa-apa. Jadi Indonesia ki mek kuwi kadang lelah, Pak. Nggih. Kok gak siap beda to dadi wong. Padahal Allah ki mesti gawe beda. Wong sak donya ki lek dige NU kabeh iso tapi gak tinggi karo Allah. Lek dige Muhammadiyah kabeh iso tapi gak tinggi karo Allah. Lha winginane ning Binangun nek perkara kembar mayang iki dadi gemberah lah ya wis. Wong Binangun ki mantu nggih kembar mayang karo besane dikritik. Lek mantu rasa damel kembar mayang, meh bubrah niku, Pak. Wong Binangun oleh wong Tulungagung, sing Tulungagung ki Muhammadiyah. Dhek duwe dasar Kanjeng Nabi ki lek nikahne ra nggih kembar mayang, nikah ya ora nggih kembar mayang. Lah awake dhewe lek urip ning donya sing dinut sapa? Ora ya Kanjeng Nabi. Nggih, bisane Binangun. Lah nggih mengke lek mantu anake awake dhewe rasah nggih kembar mayang. Lah wong Binangun kok dipengen ngono munine ya nggih, tapi batine lah ning mantu aku ya tak irku. Lho akhire digekne kembar mayang. Sing ngaji kula cek tekan dalan kula diparani, "Yai, kula tuwun tulung mungkin jenengan terangne kembar mayang, kula nembe gembrah kalih besan. Niki besan kula dugi lenggahe ngarep. Jenengan bahas tentang kembar mayang." Akhirnya tak omong nih kembar mayang ki oleh apa ora, sing ngomong ra oleh ki sapa? Wong Jawa ki lek berharap kebaikan, ora mek ndonga. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan diwujudkan dengan simbol. Ora mek ndonga tok enek simbole. Wong Margomulyo ki biyen nek meteng tuwek, lek arep babaran, senengane sedekah jenang procot. Lah nyapa kok sedekah jenang procot berharap ning Allah, muga-muga lek babaran lancar, mak procot, procot. Lah saiki do gak ngangge jenang procot lek babaran rata-rata operasi sesar. Engko lek wis lahir dislameti dikai simbol jenenge iwel. Iwel-iwel ki simbol saka tembung walidain. Wong Margomulyo muni walidain ilate ra tegen wali. Iwel-iwel ki maknane wong tua loro, harapane dikai iwel-iwel muga-muga solek gede ben beneh karo wong tua lorone. Golek mati karo wong Margomulyo disedakahi dikai simbol jenenge apem. Apem iso saka basa Arab afun maknane ampunan. Nyapa kok dikai simbol apem? Keluargane berharap muga-muga sing mati dosane enek kene wong mati dikekne iwel-iwel ngono. Lah simbol itu dalam Islam boleh apa ndak? Lho aku kinten takon ning Indonesia ki apa sing gak gawe simbol? Sampeyan lek wong NU gawe simbol apa bintang 9 kuwi lho. Kuwi simbole NU. Gambar donya nek bintange 9, nyapa kok 9? Simbol wali 9. Nyapa kok 9? Simbol Kanjeng Nabi, 4 sahabat, 4 imam mazhab genep 9. Enek gambarin donya ditaleni ben rusa ben raucul sing mlebu NU panggah istiqomah melu NU. Lho kuwi simbol. Muhammadiyah, tak omongi iki sapa sing Muhammadiyah? Sampeyan duwe simbol apa matahari. Wis. Nyapa rasak langite pisan. Lah iki aku sing radong. Takono Pak Amin Rais. Jadi kowe iki yo duwe simbol jenenge matahari. Saiki tak takon, apa Kanjeng Nabi biyen duwe simbol matahari? Kuwi jenenge tek muki bid'ah. Wong kok gampang ngelokne gak ndelok gitoke lho. Dhek duwe simbol kancane di simbol dilokne iki gak siap beda niki. PKS di simbol apa bulan sabit? Muhammad apa ki jenenge P3 duwe simbol apa Ka'bah? Nyapa gak sak Masjidil Harame pisan? PDIP ini sampean PDIP di simbol apa banteng moncong putih, nyapa kok ora gajah moncong putih. Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung nyapa ora burung emprit.
PKI lho duwe simbol Palu Arit, Blitar lho duwe simbol. Sedeng wong Jawa ngrabekne anak duwe simbol kok kritik dudu ajarane Kanjeng Nabi. Lho kok pinter men awakmu aku. Lah nyapa wong Jawa kok ngrabekne anak digane kembar mayang duwe harapan muga-muga sing rabi kaya kembar mayang. Kembar ki padha mayang kuwi karep. Wong rumah tangga ki lek karepe padha rukun. Sing lanang seneng dolan, sing wedok seneng dolan, padha to? Barabi ki dolan, duwit entek ya rukun wong ge dolan wong loro. Sing lanang koproh, sing wedok rukun. Umbah-umbani karo sing wedok seminggu mek dikum tok. Sing lanang nyawang ya ora nesu wong sing lanang ya. Lho. Kora-koran seminggu ditumpuk. Sing lanang ya ora nesu wong sing lanang ya. Wong sing lanang ki lek nyepot sempak disalah meja makan sing wedok ya ora nesu kok. Mergo sing wedok ya enak. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes, rukun, bendina blendi. Aduh mencret bareng. Paling mek eker-ekeran ning WC ndang to ya, nyekno rung metu iki lho. Lek ngono kesimulane nggih kembar mayang kono ora gawe ya. Ngono kok. Dhek duwe simbol ra sadar. Mula ayo hargai ojo paksa mereka sama, jangan. Wis niki nek tradisi ngampire neton ya wis bene. Enek tradisi baritan ya wis bene, aja kok peksa kuwi ra ning ajarane lah kok kenyih. Wong sedekah. Mula nalikane Indonesia iki dipimpin presiden jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Sing dijuluki bapak pluralisme, Pak. Tahun baru Cina iki mbiyen mboten nate tanggal merah, Pak. Basa Gus Dur dadi presiden, tahun baru Cina iki dadi tanggal merah. Lah nyapa? Gus Dur sederhana, sing pesen dadi wong Cina iki lho sapa? Lah nek tahun baru Islam tanggal merah, tahun baru Masehi tanggal merah, tahun baru Hindu Buddha tanggal merah. Nyapa tanggal Cina gak tanggal merah? Padahal ning Indonesia ki payunge mek sitok jenenge Bhinneka Tunggal Ika. Terus di mana Bhinneka Tunggal Ikamu? Jenengmu berbeda, tetap satu, walaupun beda tetap satu. Lek tahun barumu tanggal merah, kudune tahun baru Cina iki tanggal merah. Mergo wong Cina dadi Cina ki ra pesen. Lek wis ning Indonesia ki mek sitok Bhinneka Tunggal Ika. Iki lho Gus Dur, Pak. Cina ki duwe tradisi jenenge barongsai. Barongsai niku biyen gak oleh. Tradisine Cina iki lho. Barong iki ana loro yu, barongsai kalih barong mboten. Heeh. Sing teke Cina niku barong sae. Nek Cina ki barong sae, duduk barong mboten sae. Dulu barong sae ku gak oleh. Basa Gus Dur dadi pemimpin, wis ayo tampilno barong saemu. Lho kok ngoten Gus? Iki tradisine Cina. Sapa sing milih dadi wong Cina? Lek jaranan oleh, lek tayub oleh, lek sholawatan oleh. Terus apa malih? Lek sholawat karnaval oleh. Lah nyapa to barong sae gak oleh? Ning di Bhinneka Tunggal Ikamu ya Allah. Kalingan apa mboten Pak? Biyen iki anake turune wong ngapunten, wong PKI. Niku gak oleh dadi pegawai negeri. Iku karo Gus Dur tap MPR sing melarang keturunan PKI gak oleh dadi pegawai negeri kon nyopot, kon guwak. Ora lho sing pesen dadi putune PKI iki lho sapa? Gus Dur sederhana lho sing salah bae kok putune dikatutne iki lho. Yo, bener apa mboten niku? Lho kok nanti anu PKI muncul lagi diatasi Banser Margomulyo beres kok. Wong PKI jelas dilarang kok, dulu ndak dilarangnya kalah kok. Apa meneh saiki dilarang? Lho, dadi urip iki aja gampang meksa to. Sampe nek ditangga non muslim hargai yu, aja kok paksa kon masuk Islam. La ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Bahkan Rasulullah dawuh sapa sing nglarani wong non muslim padha karo nglarani aku. Sapa sing nglarani aku padha karo nglarani Allah. Sapa sing nglarani Allah tempatnya yang layaknya di neraka. Saiki Masya Allah mek perkara tarawih gemberah. Sitok 11, sitok 23 gemberah. Sing tarawih 11 traweh. Sing traweh 23 traweh. Kula niki lek kon traweh 11 semoh mergo kula wis ditempel Lukman trawehmu 23 cetok. Tanggamu 11 cetok. Sing kono gak tau traweh golek tajilan tok cetok. Enek wis ah.
Ya cuman aja ngurat ngarit, lek wis ning masjid iki 23 ya aja diurat-arit dadi 11, ya aja lah. Kuwi jenenge memaksa tempat lain untuk menuruti keinginan egonya sendiri, itu ndak boleh. Mungkin ning kono wis enek musala traweh 11, ya hargailah perbedaan. Ben marga mulya ki panggah rukun. Iki lho kok iso wujud halal bihalal. Jangan maksa orang lain. Hidup itu bukan pilihan tapi dipilihne Gusti. Cepet-cepetan, siji aja ngenyek, loro aja iri, nomor 3 aja maksa. Wis bene awake dhewe beda itu bene, sing penting rukun. Sing nomor 4, hidup itu bukan pilihan. Iki sing penting, aja berontak. Sampeyan iki lek dipilihne Allah aja berontak. Mergo pilihan Allah ki mesti yang terbaik. La yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Tidak ada sesuatu yang dipilihne Allah terhadap hambanya kecuali mesti yang terbaik. Sampeyan iki lek ditakdir melarat, pancen sing apik melarat. Aja ngemintari Gusti Allah sampean. Lho, sampeyan iki lek ditakdir sugih pancen sing apik. Sampeyan iki duwe anak iki lho yo, nyekeli dhuwit iki lho wis beda kok. Sampeyan iki lek bocah cilik mosok arep kok cekeli dhuwit akeh to. Lek dicekeli akeh bahaya. Lek masih gak apa-apa, sampeyan nyekeli dhuwit ning anak iki yo ndelok-ndelok to. Tapi anak yo protes, "Oh, masih 100.000, aku mek 2.000 lho." Kowe engko lek 100.000 malah ruwet kowe nggo dhuwitmu. Kowe cukup 2.000 wae. Sing penting iso tuku cilok. Kebutuhane masmu ki beda. Jadi Allah ki ngowahi manusa ki melarat sugih ki sesuai porsine, Pak. Sampeyan iki lek diparingi melarat lilo pancen sing apik iki melarat, diwe sugih lilo pancen sing apik. Aja berontak. Apa sing dipilihnya Allah mesti yang terbaik, walau itu terkadang menyakitkan hati. Melu pilihan lurah kalah, syukuri, berarti sampeyan didohne saka bahayane dadi lurah. Pancen lurah marga mulya ki sing apik namine Pak Handoko. Iki sing milihne tak dudu sampean. Iki sing milihne Allah. Mboten kula milih Pak Lukman. Iya, ketepaan pilihan sampean iki padha karo pilihane Allah. Sing dadekne iki Pak Lurah iki Allah. Mula sing winginane ra dadi merapat kembali. Aja berontak. Pendukungnya yang lain rukun kembali. Aja berontak karo takdir Allah. Wakil Presiden Indonesia iki pancen sing apik ya. Gibran aja kok ungkrek-ungkrek kuwi. Wong sing milihne Allah kok. Kok enek jenderal-jenderal gak lilo karo pilihane Allah iki lho. Padahal sing milihne Allah. Anu. Lek kok anu. Sampeyan iki lek melu pilihan lurah kalah, syukuri berarti sampeyan didohne saka bahayane dadi lurah. Mak pilihan lurah kalah lo, alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampean gak dadi lurah. Iki mau malaikat tasrene ngabari aku, yu bojomu dikalahne karo Allah. Kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang. Lurah marga mulya sing dipilih karo Allah Pak Handoko, duduk bojomu. Lah enten apa malaikat? Bojomu lek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya yo lho. Niku Allah, Pak. Melu pilihan kami tua kalah, syukuri berarti sampean didohne saka bahayane dadi kami tua. Mak kalah aku, alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampean ra dadi kami tua. Iki mau malaikat ngabari yo bojomu dikalahne. Lho napa malaikat? Mergo sayang karo bojomu. Kok ngoten bojomu nek dadi kami tua bahaya iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula bojomu kon panggah bakul plembungan yo. Awake dhewe gampang gak lilo karo takdire Allah. Nandur pari gak panen, biadok tikus alhamdulillah. Berarti sampeyan didohne saka bahayane panen. Berarti lek panen malah bahaya. Mak, parine dibadok tikus lho, Mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dibadok tikus. Lho ngono to, Mak, kowe iki piye to? Ya, kowe iki kok panggah dadi wong ra tau sadar. Kowe iki lho ning sawah isine mek nesu. Kiriman telat nesu, jangan kepedesan nesu, tempe rodok gosong nesu.
Gek kowe iki lek ning sawah lek wis nesu lambemu mesti muni cak cuk. Wis miso ae. Gek kowe iki yo gregetne lho ya. Lek wis kadung ning sawah krungu masjid azan zuhur ya ora mulih. Kadang malah kok entai, oh alah Yahmini kok ya wis apa kabar to. Mula ya akhirnya parine dibiadok tikus ya. Lah nyapa Bu? Allah sayang karo anake awake dhewe. Kuwi kok lek dipangan anake awake dhewe, sok lek gede tukang misuhan kaya diangkrengamu kuwi lho ya. Kuwi kok lek dipangan anake dhewe, sok lek gede krungu azan ra gelem jamaah ya. Mula dipakakne tikus, ben tikuse sing misuhan, ben tikuse sing ra tau salat jamaah. Sampeyan lek iso urip lila karo sing ditakdir Allah, wis sampeyan dadi derajat wali sana. Wis aja brontak lila. Allah itu bukan raja tega. Kasih sayang Allah dateng kula karo panjenengan, ngalahne kasih sayangi wong tuane jenengan teng panjenengan lho yu. Sapa kuwi guyu buanter iki? Ene ngeden-ngeden ngono. Wah, kuwi paling anake sing kae mau kuwi mau. Yo, urip ki paling penak lila karo takdire Gusti. Paringi melarat lila, paringi sugih ya lila, nandur pari gak panen ya lila, panen ya bakulan rapayu lila, payu ya. Wis wong lek wis lila mentok, Pak. Mulih ngaji disangoni ya lila, ra disangoni ya. Lila. Aku lek ora lila atiku panggah lara, Pak. Lho iya. Lho, mergo ngene lho yu, sampean panen, lila ya panen, ora lila ya ora panen, sampean lila ya ora panen, ora lila ya ora padha-padha lilanono. Lho, melarat lila ya melarat, ora lila ya lek ora lila sugih, sampean rasah lila, ora lila ya panggah melarat tok. Tapi lek lila oleh ganjaran, lek ora lila do. Wes Pak, menungso ki awake dhewe sok bakal diuji, sampeyan eling-eling tenan. Loro sing abot, Pak. Siji nalikane lara. Wes. Wong lara kuwi lila ya panggah lara, ora lila ya. Lho. Tapi lek sampean lila oleh ganjaran, lek ora lila sampean dosa. Lho lek cara wong cerdas yo milih lila, wong yo panggah lara kok. Sampeyan iki lek duwe anak kok liloan, sampeyan seneng yo. Le dalem Bu iki ngene lho Le, iki bodho awakmu ora tak tukokne klambi. Sing tak tukokne mase. Alah mboten napa-napa Bu, mase ditumbasne. Mengko agemane mase sing ra sedeng tak damele. Ya Allah kok enek lho anak kaya ngene iki. Le dalem iki bodho gak tak tukokne montor, sing tak tukokne mase. Alah mboten napa-napa. Mase sing ditumbasne mengko lek mase mboten damel tak ngampil kula. Ya Allah. Le dalem sesuk prawaye bayar SPP nggih. Lah bunda rung alah mboten napa-napa, mengke tak matur kepala sekolah. Tak aturne lek bayari ngentosi panen. Bah, sampean di anak kok setiap keputusan jenengan lila, sampean yo lila karo anak. Tapi lek anakmu ngene Le, iki masih tak tukokne klambi awakmu ora. Masih neh. Wong tuwek kok radil, kuwi jenenge wong tuwek pekok. Biyo kudu ngencepne ning lemahe rasane anak ini. Lho tenan. Allah ki yo ngoten, awake dhewe iki lek diparingi Allah lila, Allah ya Allah seneng. Lah awake dhewe iki bakal diuji sesuatu sing abot jenenge lara. Lek lara Allah jenengan lila, Allah ya lila. Lek wis lila, apa to sing sampean karepe ra dikabulne Allah? Mula wong lara ki lek lila dongane mandi, Pak. Lah piye to diparingi lara ya? Ngene iki aku watuk pilek. Ya tak lilani, ora tak lilani ya watuk pilek kok. Lila ya watuk pilek, ya tak tukokne obat ya wis selesai, ora tak ge beban. Bojo kula bolak-balik, wah watuk pilek wis bene wong diparingi kok. Ora lila ya panggah pilek, lila ya panggah. Pak Lurah barang sing gampang lila, kok susah yo rakyate ra bayar pajak ya panggah ra bayar. Kadung dililani ya ora bayar, ora lila ya ora. Dan sampean dadi lurah teladan ning akhirat sampean. Tenan agitmu.
Mula ngendangi wong lara niku Bu, Pak. Nek sajake larane gak kena diarep-arep warase. Lara kan rena kalih, Pak. Sing kena diarep-arep warase karo layur jabar ora kena diarep-arep warase. Sampeyan iki lek ngendangi wong lara secara medis wis gak kena diarep-arep warase. Sampeyan kudu wani muni ngene, Kang. Ora usah ngarep-ngarep waras. Penyakitmu ora bakal waras. Kang, lila karo laramu. Lek awakmu lila, engko Allah ya lila. Kang, lila karo nyawamu arep dijabut Allah. Lek nyawamu dijabut Allah lila nampa nyawamu. Iki lho Kang sing diarani husnul khotimah. Wani ngendangi muni ngono. Laramu ora keneng diarep-arep warase, rasah ngarep-ngarep waras. Langsung cahe mendelik cangkemmu ngomong apa. Lho tapi enten Pak wani tenane wonten. Wonten enek kiai ngendangi santrine. Ngapunten, santrine wis kena gagal ginjal, Pak. Wis kritis, tapi lesane cik iso muni, matanya bisa memandang, sik iso omong, ditok nih bisa. Tak tok nih Kang Lukman. Ora sak kok arep-arep warasmu. Kowe saiki lila karo apa sing diparingi Allah. Iki engko terakhir nyawamu dipundhut karo Allah lila. Lek kowe lila, Allah lila nampa nyawamu. Lek kowe gak lila, Allah ya gak lila nampa nyawamu. Lah awake iki bakal menghadapi kematian. Sapa wonge lila ketemu Allah, tak duduhi. Allah ya lila ketemu tiyang niku. Lah wong iki arep mati iki ketemu Allah, lho lek lila, Allah ya. Lah awake arep mati mulat gak lila terus ya Allah gak lila no, Pak. Niki lho sing penting. Mula aja bruntak karo takdiri Allah. Belajar lila nampa takdiri Allah. Bu. Engko puncake awakmu lila duwe tangga nganyelne kuwi lho. Wong gampang gak akor kan mergo gak lila karo duwe tangga sing karakter elek. Lah rumangsamu sing karakter elek rumangsamu pesen piye? Bu. Enek wong ngibadah wis 500 tahun Pak Lurah. Umat Nabi Musa gak tahu maksiat. Akhirnya matur teng Nabi Musa. Nabi Musa, kula jenengan atur nih teng Allah, jenengan tanglet nih teng Allah. Kula niki besok manggen teng swarga pundi. Saking mungkin pedine karo ngamali. Jenengan kan sakit komunikasi kali Allah. Akhirnya Nabi Musa matur, Gusti kula kagungan umat ibadah 500 tahun. Mboten nate maksiat, manggen teng swarga pundi. Langsung Allah dawuh, ngomong ngono ke umatmu, tak ancep ning neraka. Tak ancep ning neraka. Waget Nabi Musa, mudun. Pripun Nabi Musa? Jeblok nasibmu. Pripun Nabi Musa? Kowe karo Allah dincep ning neraka, kowe dilebokne nang neraka. Dia tidak marah, tidak kaget, dia tersenyum. Loh kok guyu? Nabi Musa, lek pancen Allah lila nglebokne kula teng neraka, kula nggih lila. Kula ngibadah ora golek swarga, ora golek neraka. Kula ngibadah golek lilane Allah. Gusti Allah ngucapne kula neraka, lila, lila. Enek ta ujian sing paling abot ngalahne dilebokne neraka. Tapi ini hamba yang istimewa. Lila, lek pancen Allah sing nglebokne ya lila, aku ya lila. Nabi Musa kaget, matur malih, piye Musa umatmu? Lah kok lila Gusti? Piye maksudnya dilebokne neraka lila? Musa dalem muduna omong ana tak pindah nang swarga. Loh, pripun to Gusti? Lah dhek lila kok. Lah wis dhek lila aku ya. Gila Bu, urip ki sing penting lila karo takdiri Allah. Ojo gampang berontak. Duwe bojo gak patek blonjo. Lila. Lho, sampeyan oleh ganjarane kaya garwane Raja Fir'aun lila karo Fir'aun kok. Enek to wong lanang ra patek blonjo. Gaene senengane nyanyi. Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Kadang enek wong lanang muni ngono. Dik, dalem Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan golek enek ning Margomulya ngoten niku. Wonge kupluke kembangan apa polos? Polos lah Pak Lurah ngawur ya.
Wes, lila Bu nggih. Hidup itu bukan pilihan tapi dipilih nih. Pengajian dikai udan ya. Loh. Aja sampai muni ngene, piye pengajiane mambengi? Rame sayang udan. Lelelelelelele. Sampean ki mantu diparingi udan ya. Ora udan ya. Beh, kok enek lho manusa kaya ngene Gusti Allah. Tak paringi apa lekat gak tau ngersulok. Becekane iki wis 3 buku. Lho ngono ki mantu ra nek sing becek kok ya lila to. Enek wong ngono kuwi enek apa ya? Becekane ting telecek lho kok pas mantu udan deres. Ya sing disalahne dukune terusan. Sing terakhir, hidup itu bukan pilihan, iki sing penting. Tak seleh mburi penting iki. Hidup itu bukan pilihan, Pak. Jangan memutus tali persaudaraan. Allah ini ku pancen gawe wong marga mulya ki beda-beda. Mula kembali lagi hargai perbedaan. Ning marga mulya ki enek wong ki lek ngendikan ki kalem, santun, santai, tenang, enek wong model itu. Enek sing lek ngendikani bledak-bledak. Maido, saenek wong ki ra ning penere, Pak. Rewang kira patek tandang mek maido. Adek lek tandangi mek ngicipi. Gek diluk mulih karo bekem iwak. Lho, ngono kuwi awakmu aja memutus tali persaudaraan. Ngeten lho, Bu. Awake dhewe ki nyapa to satru, kula langsung mawon nggih. Satru ki nyapa to? Gak gelem halal bihalal. Wong satru ki penyebabe ya niku wau, gak siap beda. Akhirnya wis gak siap beda terus muncul sing jenenge nesu. Jadi wong satru ki penyebabnya gak siap beda. Lah wis gak siap beda terus nesu. Jadi wong satru ki penyebabnya siji apa? Nesu gak mari-mari. Wong satru, wong gak gelem halal bihalal iki penyebabnya nesu gak mari-mari. Wong nesu ki kan maceme papat. Engko sampean batin dhewe aku sing nomor pira? Enek wong nomor siji gampang nesu tapi gampang mari. Enek wong model ngene iki, Pak. Gampang nesu, tapi lek kadung nesu gampang mari. Alah wong rewang lek tekone keri, dipaidu karo kancane. Iki rewang tekomu keri, urung tandang madiang. Oh cangkem wo. Nesu. Ngono ki bar nesu ya rangkul-rangkulan ya kok nonjok bareng to. Iki jenenge gampang nesu tapi gampang. Enek sing nomor loro gampang nesu, tapi lek kadung nesu angel marine. Kejadian iki tahun 2000 2020 lho cek kelingan. Napa to yu gak takon karo mah ngarepi, ra kelingan piye nyapo. Deke tahun 2000 mantu geden yu. Aku rewang seminggu ndak mulih yu, tak belani yu. Jenenge tangga. Tekan doto yu wayahe ngeterne manten, lha kok ora dijak lha kuwi. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2020 cek kelingan. Kuwi jenenge gampang nesu tapi lek kadung nesu angel. Jadi nomor siji gampang nesu gampang mari, nomor loro gampang nesu angel mari. Sing nomor telu diwalik angel nesu tapi lek kadung nesu ya angel mari. Rewange digojloki mak plengah gak nesu yu. Ning begitu nesu jangget. Sing paling apik is nomor 4, Pak. Enek wong angel nesu tapi lek kadung nesu gampang mari. Loh, nesu ki jane oleh, sing gak oleh ki dendam. Mula wong satru ki oleh, sing penting aja punjul 3 dina. Artinya apa? Islam itu masih mentoleransi orang marah, Pak. Sing ndak boleh ki dendam. Sampeyan rapat takmir masjid karo Pak Lurah. Pak Lurah kok duding-duding, gak masalah. Sing penting barapat bar. Aja barapat panggah kok gowo sampai pirang-pirang dina kok. Iki sing gak oleh. Dadi wis dadi keputusan bersama masjid kudu bangun jeding. Pak Lurah sepakat, kabeh sepakat. Ya wis clear to. Kadang sing anu ki terus dendam dawa. Lagi, jadi sing marakne niku nesu gak mari-mari niku. Mula wong satru ki oleh sing penting aja punjul 3 dina. Sampeyan satru karo bapake cacah, monggo. Bu, sampeyan satru karo ayah, heeh, Bu. Wong satru ki ngibadahi ditolak. Sapa sing ngomong Pak Lukman? Oh, kowe ora paham. Kuwi lek punjul 3 dina. Ibu ki karo ayah satru cek entuk 2 dina. Lah sire ibu piye tak tutukne 3.
Wes, wong satru ki mergo nesu gak mari-mari, tak duduhi. Wong nesu ki penyebabnya apa? Wong nesu ki penyebabnya sitok keliru mikir, Pak. Logika berpikirnya lo keliru, akhirnya sikapnya keliru. Bahasanya Pak Lurah, orang itu kalau mindsetnya keliru, kok mesti melahirkan sikap yang keliru. Kula tak takon Bu, tapi tolong sama jawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 sawani kundur ke sawah. Tenan jam 12 sampean gekne wedang kopi, kundur tenan ke sawah. Jenenge digekne wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi lo gak diombe, jujur. Jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa keliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek ibu-ibu apa? Aku dadi wong wedok gak diregani celek mlebu ning ngene iki. Akhirnya roh kopine jam 10 gak diombe, marah. Kowe iki kebangetan ya dadi wong lanang. Ora iso ngregani wong wedok, kopi karo ngombe ra gelem. Kuwi lho ya kula golek utangan ya. Pancen iki wong lanang pekok ya. Lek sampean cerdas, roh kopine gak diombe, ya Allah gak mbok ombe ya. Kanjeng Nabi dawuh, ndi nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora, kuwi ganjarane padha karo salat sunnah 7 rakaat ya. Kuwi gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 7 rakaat. Sing nomor 2 ya, gak mbok ombe beneran ya, malah tak ombe. Lek sampean mikire ngoten niku kopine ra diombe malah seneng, mergo bati loro, siji bati ganjaran, loro bati kok. Tapi lek kopine diombe sampean mek oleh ganjaran tok gak oleh kok. Mula wong wedok marga mulya sing cerdas nyugone wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Kuwi mek logika berpikir yang keliru. Yo mulai saiki lek gawe wedang kopi gak diombe, alhamdulillah. Enek wong wedok tuku jeruk ning pinggir dalan. Mbak, jeruke legi-legi. Jenengan cobi legi tenan. Pinten Mbak sak kilo? Gangsal 1000. Tasik pinten kilo? Sedasa. Tak tumbase kabeh. Dituku kabeh 10 kilo 50.000. Sampeyan rasakne legi, mbasa digo mulih nang marga mulya. 10 kilo kalau sitok ndak sing legi. Jenengan gelo napa mboten? Gelo. Marah, sakit hati. Lah nyapa mergo keliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek ya apa? Aku tuku jeruk kapusan, celek marah-marah wis. Akhire wadul gini sing lanang keliru mikir pisan. Ya, aku tuku jeruk 10 kilo kapusan lho ya. Ya ngono kuwi wong wedok lek tuku ra pitung karo sing lanang, ya mesti kapusan. Pancen kuwi wong wedok kowuk. Dadi sing lanang keliru mikir. Krana sing lanang sregep ngaji, mikire cerdas diwaduli ya. Aku tuku jeruk 10 kilo kapusan lo ya. Sing lanang wong pinter, wahai istriku tercinta, wong diapusi ki gak elek, sing elek ki sing ngapusi. Bersyukurlah kowe ditakdir karo Allah dadi wong sing diapusi ora sing ampean wong apik. Nomor 2 sayangku, cara jeruk 10 kilo dituku wong 10, jadokno lah ya sing kapusan wong 10. Lek ngono kuwi istriku istimewa mergo nulung wong 10. Nulung wong apik apa elek? Lah kok gelo mergo keliru. Nyapa to Pak, jenengan dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, marah. Mergo keliru mikir. Awake dhewe iki lek dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, dicaci maki, sing mlebu ning utek apa? Harga diriku dilecehkan, aku dicampakkan, aku ndak dihargai, aku dihina, aku direndahkan, celek mlebu ning utek. Mula nalikane rewang dilokne tok ngoh langsung marah, merasa dirinya dicampakkan di hadapan banyak orang. Tapi lek awake dhewe iman karo Kanjeng Nabi, Pak. Wong dirasani, dilokne, difitnah niku untung karena apa? Ditukar dengan kebaikan. Sapa wonge dirasani wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing rasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Mula besok akeh wong marga mulya ning alam barzah kaget gak rumangsa ndek kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Enak-enak lungguh nang kursi diparani karo malaikat, "Yu dalem omahmu mbiyen ndi Blitar?" "Blitare ndi?" "Marga Mulya." "Lurahmu Pak Handoko?" "Nggih."
nyoyu tak kei ganjaran mak mbleku. Lho. Ganjarane napa malaikat maca Quran gadani sinten tekmu lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Heeh, kowe biyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek gak gudak maca Quran. Lho tapi ganjaran maca Quran kula sing kok kuwatah men sing sregep maca Quran ki tanggamu ning sayang sregep ngrasani awakmu, ati awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pen. Beleku malih lho napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa sedekah? Gadani sinten tekmu lho. Lah kula cedhil-cedhil tiyang marga mulya, heeh aku ngerti. Milek ditonjok kok tampani to lek kon becek ra tau nyang. Lha tapi kalau kau diganjari sedekah, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pen. Beleku lho napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji, gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji, heeh kowe iki ditangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh, ning sayang tukang maido ngelokne awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane kaji pen. Beleku napa malih malaikat ganjaran napa salat tahajud gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dadi wong marga mulya mboten nanti tahajudan malaikat. Iya aku roh kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyami aku ya iya. Lho tapi kula kan diganjari salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ning sang tukang rasani ngelok ning maido awakmu, ate awakmu sabar, mula ganjarane salat tahajud Bu, lek ngono dirasani dilokne difitnah dipaido ki untung karena kita ditukar pahala. Aku tak takon, lek tanggane sampean kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau, terus sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning marga mulya nek wong nganyelne ingunen. Loh, Abu Jahal karo Abu Lahab ki nyapa kok panggah diingu karo Allah, Pak? Allah lek sir mateni saged, tapi panggah diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Wis. Kanjeng Nabi ki ganjarane akeh mergo nyapa enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab ki. Awake dhewe ki penting enek wong elek ki penting sebagai ladang mencari pahala. Sing sabar. Mula rasa gumun solek Pak Handoko mlebu swarga dhisik dhewe. Lah nyapa? Bendina dirasani rakyate Pak Handoko sabar. Mulane pemimpin ki sok mlebu swarga ki jane mek sitok, dizalimi karo wargane tapi sabar. Wong kadang iki kula mikir sok ning akhirat sing paling akeh ganjarane sapa ya? Tak jawab dhewe Presiden Soeharto. Lah nyapa lah Pak Harto leren dadi presiden, wong sak Indonesia kabeh ngrasani enek atik sitok erane sing badan ngene Pak Harto, Pak. Kapan awake dhewe njaluk ngapura ning Pak Harto? Sok Pak Harto kene akhirat muikul ganjaran ini. Napa Pak Harto ganjaran kok kuwatah men? Wong sak Indonesia ngrasani aku iki karo Allah dijoli ganjaran. Lha niku sing gedhe dhewe keng pundi kok ngene Amin Rais. Mergo Amin Rais sak eneke presiden dielek-elek, apa ora sadar lek mengelek-ngelek isuk dipek kangge sing kok elek-elek. Lho saestu. Mula NU punya Bahsul Masail melihat infotainment itu haram, Pak. Sampai ngoten. Mergo sampean kok lek ndelok infotainment terus ngrasani Krisdayanti, lek mu petuk Krisdayanti lho kapan? Hei. Lek nek wong anyelne ingunen ya yu ya. Kenek gawe golek gan. Mula sampean delok jamaah Yasin iki anggota wong 50 ku lek enek gak ketang loro sing rada nganyelne. Ditarik urunan nangel, kon tuku tanggalan musliman tanggal aku akeh, ngono ki jarno ngono kuwi. Ngono lho. Wes, nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Sampeyan goleki dokter melarat. Dokter ki rata-rata sugih, penyebabe sitok sabar karo wong lara. Wes. Enek dokter karo wong lara kereng tak jamin melarat. Lah piye pendak nek wong arep suntik, suntik kok tak tunjuk dias, suntik kok. Ya melarat, Pak. Mula dokter ki sugih mergo sabar karo wong lara, saking sabare dokter gak tau nolak penyakit. Sakit napa, Mbak? Darah tinggi pinara. Antri niku darah rendah pinara. Niku diabetes pinara. Niku asam lambung pinara. Niku asam aura pinara. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter ki mboten gila, Pak.
Sakit nopo Mbak? Borok Bu Dokter. Pundi kula gila Bu Dokter. Pundi niki lho. Ya Allah Mbak, kok akeh sete. Sik tak resikane. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter ki gak gila, Pak. Pertanyaane nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki ndek iman. Dokter ki ndek keyakinan sing kuat, lek wong mara kuwi mau mara karo nggawa wong lara iki lho mara karo nggawa duit, gek duwite arep diwehne. Mula dokter ki sugih mergo karo wong lara sabar. Sama nek pengen sugih nang donya jadilah dokter jasmani, Pak. Sing tukang nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes, asam lambung, asam urat. Sugih sama ning donya. Tapi lek wong marga mulya pengen sugih nang akhirat, mulai hari ini mari kita bersama-sama mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani, Pak. Sampai nek duwe tangga penyakit ruhani sabarono. Sakit nopo? Kenyih pinarak. Pinarak. Niku tukang mitnah pinarak. Niku kula tukang maido pinarak. Wih, kula tukang nyangkem-nyangkemne wong pinarak. Lha kae kula lek rewangen titan pinarak. Yakinono imanono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Nih, saiki sampean ojo memutus tali persaudaraan karo wong sing akhlake elek, jadilah dokter ruhani. Tanggamu sing akhlake elek iki padha karo wong lara, tampanono, ning kono enek nilai pahala. Ojo satru. Wong satru itu ngibadahi ditolak. La yadkhulul jannata qati'ur rahim, ora mlebu swarga wong sing gak gelem halal bihalal. Sampeyan kok gak akor karo tangga, tak duduhi salate percuma, deres Qur'ane percuma. Sampeyan eling-eling, wong ki lek satru karo wong liya, karo Allah genten disatru, Pak. Wis. Urip kok disatru Allah. Maca Qur'an moh Allah napa? Nyatru Allah. Nek wong kok satru karo pangeran deres Qur'an, satru kok deres Qur'an. Lho tenan, sampeyan nilai satru karo wong liya genten disatru Gusti. Sing bener ya ora oleh nyatru, sing salah ya ora oleh. Sampeyan walaupun merasa benar, ojo kok putus tali persaudaraan. Orang ndak cocok dengan orang itu manusiawi, tapi lek ketemu ojo nggak takon. Ndak boleh, sitok noleh ngalor, sitok noleh ngidul. Di zaman Rasulullah enek wong wedok ahli ibadah. Lek bengi tahajudan ra pedhot, lek awan poso ra pedhot. Sahabat sampai gumun kok enek wong wedok kaya ngono hebate ibadah. Sehingga sahabat punya kesepakatan, hiya ahlul jannah, wong kuwi sok lho mlebu swarga. Akhire nek sahabat setunggal matur teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi jenengan pirsa wong wedok nika nyapa ahli ibadah. Aku krungu. Sahabat sami gumun ngibadahi, kok dawuhe pantes mlebu swarga. Ya Allah, Kanjeng Nabi dawuh lah. Bal hiya finnar. Kae sing ahli ibadah kae, wong sregep kae nggih, sok dijepne neraka. Loh, ahli ibadah lan Nabi, oh kowe rong roh tak critani karo omah sandinge enggak akor. Yo, aja pengajianmu percuma, sedekah percuma, ibadahi ya percuma. Aja kok korbakne surga yang nikmatnya kaya ngene mek nuruti emosi sesaat di dunia. Akor. Akor. Enek kene wong satru. Oh, wonge ra nyang. Ki satru lho oleh apa? Wong satru ki ra ndi dalan yo. Arep liwat ngetan petuk cahe, petuk wedhus. Liwat ngulon petuk ngalor petuk. Iki wong kakean satru malah ra ndi dalan kuwi. Adek wong satru ki ra enek sing ngundang genduren. Bu, sabar nggih. Aja gampang golek cocoke wong itu. Urip perlu gak cocok barang to. Sampe tak dudu enek hadis nih sampean go mulih nih. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane, Pak. Sampeyan iki duwe tangga ganggu karo sampean. Jam 12 bengi usume wong turu dheke teko atik montore kenal potelo. Tang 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 tang. Sampeyan sari gregep. Diluk kesirep tekone. Tang tang. Ganggu ning sampean. Jam 12 awan usume wong turu lho tanggamu kok muter tiba anter. Gek salone didep ning sampean, pernah yo ganggu to kuwi. Gek lagune panggah kuwi, pokoke joget, tun mbokmu. Gek mbokmu ki letun tenan.
tanggamu sing ganggu jenengan kuwi ora mlebu swarga dawuh Kanjeng Nabi. Lah nyapa Kanjeng Nabi? Mergo ganggu tanggane. Sahabat matur, sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok subhanallah. Wis. Yo. Tanggamu lek muter banter tibene ya yo ya. Aja kok bales. Mula sampean iki lek dielek-elek aja ngelek-ngelek. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong. Lho ngono lho, cerdas to. Lah lek dielek-elek ginten ngelek-ngelek berarti wong loro malih padha. Lah terus sing apik sapa? Kuwi lek jere wong ploso, sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Ya Allah. Iya terus. Wes hidup itu bukan pilihan. Siji aja ngenyek, loro aja iri, telu aja meksa, papat aja berontak, lima aja memutus tali persaudara. Nah, sing nomor 6 entek. Sing nomor 6 Pun niki krana halal bihalal kula ikrarne Pak Bu, wong halal bihalal iki jane kudu matur kesalahane sing apik. Nggih. Sik, wong halal bihalal niki apik mara apa diparani? Wong badan iki apik mara apa diparani, Bu? Apik sing mara ki memulai kebaikan ganjarane luwih akeh. Dadi sampeyan nek saged mara terutama sing nom-nom iki lek bodo ora usah buka lawang, nutup mlaku ngene sing tuwek-tuwek. Ganjarane luwih akeh mergo sampean memulai sampean duwe kangelan. Dadi secara pahala luwih akeh. Akeh sing mara timbang sing diparani mergo duwe kangelan. Nomor loro sampean secara ekonomi lek mara untung mergo jajan mutuh. Jajanmu kok jek akeh aku tutup terus kok lho. Untung apa meneh anakmu cilik-cilik telu dijak badan sedina oleh 200 tah telu oleh 6. Untung to oleh pira sedaya 600 Bu kene ibuke sing 300 lho kok menyuk men biaya administrasi. Lah sing hormat tamu tak peseni lek bodo lek hormat tamu siji dieling-eling aja nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten Pak Lukman jajan sing angel enek napa namine kacang sembunyi. Kuwi mesakne tamune dadak goleki. Dadi jajane kacang terang-terangan, dieling-eling. Yo jajanmu apa kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi aku goleki yo urung temu. Sing nomor loro lek milih toples, milih sing cangkeme amba. Aja cangkeme ciut nek njukuk jajan ngincup ngene ketok lek cetil. Yo lek tamumu tangani gedhe lebokne diangkat katut sak lodonge. Sing nomor 3 milih lodong sing padang, jajane didelok kon jaba ketok. Ora usah ngangge tupperware, kuwi regane larang ya apik, tapi jajane disawang kon jaba ra ketok. Engko lek tamumu cah cilik gampang kecewa. Ya krana jajane ra ketok, cah cilik ya buka, tutup. Le, aja dibuka tutup dimaem, ndak ketok. Terus pisan maneh nomor 4, aja pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ya apa njaba karo jero ndak cocok, adahi kongguan isine rengginang. Kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Lek adahi kongguan isine ya kong. Lek adahi wafer isine ya enek kene jajan munafik iki enek. Munafik wong munafik iki lambene karo atine ra padha. Lambene muni ngalor, atine muni adahi kongguan isine kacang. Wah adae wafer kok isine marning iki lho. Anak kula iki jan adae cek ngguwi labu. Bah kula mundhut wafer mundhut mbok jadi lho bah kok marning kletaken aku. Bu, dieling-eling, lek hormat tamu lesehan monggo. Orang gawe meja monggo. Ngangge karpet monggo, tapi aja sampai kejadian kok ning Selopuro. Mejane keduren, akhirnya terjadi salah paham. Mergo mejane dhuwur, tamune arep njukuk jajan kan dengongok ngene, karo sing di omah ditampani kok kesesa to, arep njukuk jajan kok kesesa kowe iki.
Lah lek mbok atur ngono jajanmu ya utuh lha ngene kok. To ampane kok kesesat ta. Kuwi mergo mejane kedhuwuran. Lek mejane cendhek kan enak. Wong njaluk ngapura niku kudune matur kesalahane. Aja mek ngene, "Yo, luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Aja. Lek pancen duwe salah omongno ben ikhlasne tenan. Yu luputku ngapuranen, heeh padha-padha. Ngene lho yu genahe, pas aku rewang ke ngentit iwak 3 kilo. Layakno iwake ndak cukup. Ya wis ora apa-apa, tak halalne aja dibaleni, heeh. Dadi kudu diaturne. Tapi lek diaturne timbul masalah baru, enggak usah. Bro, luputku ngapuranen, heeh padha-padha. Ngono ae. Aja kok terus nih. Dadi gelut iki kok. Bro, luputku ngapuranen, heeh padha-padha. Ngene lho bro genahe bojomu kan ilang 3 dina kae. Tak go nang Blitar tak inep ning hotel. Cangkemmu malah jotosan to. Bahkan enten dawuh endi-endi enek wong loro salaman kok mereka bertemu terus berjabatan tangan, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artine wong jaluk ngapura ki lek ndelok redaksi hadis niki cukup salaman niku dosane wis di ngapura. Mula awake dhewe duwe tradisi yasinan tahlilan, duwe tradisi bar salat salaman itu asline tradisi halal bihalal. Jadi orang-orang sana mengatakan, wah wong NU ki halal bihalale mek sawal tok lho. Salah, wong duwe yasinan, duwe jamaah, duwe manakipan, duwe sholawatan ki mesti salah. Sing paling terakhir kula ikrarne, Pak, Bu, sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan, nate maidu jenengan, mitnah panjenengan, ngelokne panjenengan, dulur tangga kanca dalu menika jenengan halal nggih. Dalu menika jenengan ikhlasne nggih. Dalu menika sedaya jenengan ngapura nggih. Panjenengan kersa ngapura dosane wong liya, dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem ngapura dosane wong liya, mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Dalu menika jenengan gelem ngapura dosane wong liya, insyaallah dalu menika Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah makna minal aidin wal faizin. Kita kembali karena wis di ngapura Allah, kembali suci, dan kita termasuk orang-orang yang faizin, wong sing beruntung, untung nang donya, untung nang akhirat, mergo awake dhewe di ngapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawhisha ظهر من عبادة وبارك لنا بأسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا يا الله. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun hadir wonten majelis pengawasan halal bihalal menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga desa Margomulyo ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon khususan khusus panitia Pak Lurah menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.